Kan ada pesan-pesan buat netizen. Ada pesan enggak? Buat para netizen. Enggak ada. kasih nemcapian tuh tak keluarga itu sendiri. Alasan itu dipengaturi semacam karir itu supados menopo karena sani menjadi kondisi menika akan kawilujengan. Sang pindah dan enten menika mungkin arwah sang pindhanipun almarhum Kyai Solo mangkal sampun pimundhut dumateng Allah mugi menika saged pasturuk jembar kubur kusopatipun saged dipun apunten kalih Allah Subhanahu wa taala. Dinten salajengipun menika kula kasih nuntaksian dosa gayat mugi-mugi ditampa balasanipun saking sampun Allah kapal napa tigang disebutun mirsambing kala menapa ingkang pun mugi-mugi ganjaran kepatesan rezeki rinten lan darunipun. Nggih, kanjeng menika gayat nggih menika kuwas kawontenaken sedaya jeneng abrit pinangka ing lestariaken saha kangge meringati menika saklebetipun wangun sabenipun wangun saklebetipun dadah banjar pekaranganipun ing mriki. Nggih. Awit menika dipun lestariaken mekaten dipun peringati mekaten mugi-mugi disyukuri rinten dalunipun sak keluarga sampun wonten istilah kudu tuwin rencana kula sari tuwin kerindu saged pinaringan Allah Subhanahu wa taala menapa ingkang dados sedya panjangka mugi-mugi dipun kabulaken. Nggih, ingkang salajengipun menika nggih ngawontenaken sarana malih menika kawasanan golong tuwin ambengan pinangka kangge adat lan iki lestariaken sosipun Sri nggih menika Sri Semara Bumi ingkang cikal bebakal tekal wonten ing dusun Bendo kalebet wonten ing mriki. Awit menika dipun lestariaken mekaten kang berjuang ingkang dagang-dagang sepindahan ing desa mriki menika dipun lestariaken mugi-mugi sampun wonten gangguan lir samukawis saged nggih menika lestari sak lajeng-lajengipun. Mbak malih kangge lestariaken sosipun Sri nggih menika dinten sekawit rinten dalu kedah sekawan gangsal pancen 6 ingkang dipun lenggahi. Mbah malih dinten kepitu gangsal kasirolas taun 8 jawan pawukon tigang dasa tuwin mangsa kaya ora sak wasanipun sedaya. Awit menika dipun lestariaken mekaten kangge pepetangan nggih tradisi kuno rinten dalunipun nggih menika rai kula sadayat menika pinangka kangge pinilih ing dinten menika anggenipun andhukene arwah sawetawinipun almarhum Kyai Harjo Utomo mugi-mugi saged lestari sak lajeng-lajengipun. Nggih, salajengipun menika ingkang lestariaken sedipun kepri nggih menika nabi Allah nabi dikir ingkang sabana tuwin ingkang mangkonipaya. Awit sak bidang rewanipun sak tenaganipun nggih menika raya kula kasinem istilahipun pados ketekapan nyobak kayu nyawuk banyu liwat godhong pinangka kangge beber pengenan kangge sarana
nggih menika kene awas menika mugi sedaya dados bidak kuwi ngamal anggenipun sedaya kalih pangeranipun. Nggih. Ini kawan yang kita satipun nggih menika putu-putu wonten sak umay bumi sak kena kosong ingkang pangsos keparingan iman derek toto saringat Islam. Sedaya wau mugi-mugi saged kuyung panuwunipun. Nggih. Malih sampun sekarang para adziluhur leluhuripun nggih jeneng ya saking kiwa tengen anyar lawas kurmatan patut estri sedaya ingkang sampun kundur dhumateng alam pelanggengan mugi-mugi dosa lepatipun dipun apunten kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Pun sampun kesimpulanipun menika bumi gunung menika nedahaken kekuasaan Gusti Allah lan purba wiwitanipun nggih menika sak putra wayahipun ingkang tasih wonten praja ingkang kasebat nggih menika Nabi Adam lan Bapak. Nggih. Iki sampun kapan tahun dipuro sahabat Tanjung sampun wonten istilah gugur wonten Pulau Sari mugi-mugi saged slamet pinanganipun Allah Subhanahu wa taala sak lajengipun. Ingkang salajengipun menika ngawontenaken menika omong nggih menika ingkang dipun menika peringati menika malaikat mungkar nangkar ingkang tinangguna menika jagi kuburipun almarhum Kyai Harjo muter-muter kali sampun atus sawetawinipun sampun disiksa dikoko malah kategan omong ingkang leres saged nguwat dhumateng siratal mustaqim. Dene mong saperangan menika muji syukur nuwun dhumateng ngarsane Gusti Allah mugi-mugi dene menika kula kakenan nggih menika sak beraya sampun atus pinjuan saking sampai pun waringin pemanasan sari makalih mohon dhumateng dari agung mahanono ayom dan terus sak pengadap kuwin sak angipun kemalih menika wontenaken sarana malih menika ketan kula tindak mantep menika ingkang dipun lestariaken sadipun Kengke Siti Dadan Siti wonten Bengko ingkang dipun rukepi almarhum Kyai Harjo Utomo mugi-mugi anggenipun sumangga mugi Allah minggah dhumateng ayunan dipun aken kalih pangeranipun. Nggih. Sampun menika wontenaken sarana nggih menika apem kurang kontong pinangka kangge sarana kinten selawat mugi-mugi dosa patipun saged dipun apunten kalih Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun menika wontenaken Sekul Situran Sari menika ingkang kulestariaken satipun putri Gusti panutanipun nggih menika kula kasiman sak gayat lan kasiman praja ingkang kasebat menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih sagarwa seputra sekabat sekawan nggih menika Abu Bakar Umar Ali Utsman awit menika dipun lestariaken mekaten mugi-mugi nggih menika kula kasiman sak gayat pikantuk sapangatipun pertolonganipun saking Rasulullah wiwit wedal menika kita langsung ingkang catat malih menika Kulturan Sari menika ingkang dipun sayaken menika kangge ngrampungi istilahipun menika kangge kataman anggenipun maos kitab suci Al-Qur'an wonten ing surat Yasin lan kaheratet pinangka kangge ngawonten pamunten dumateng almarhum Kyai nggih menika Kyai Harjo Utomo mugi-mugi menika sedaya bisa ngamal dosa lepas saged dipun apunten kalih Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Ingkang salajengipun menawi nggih kawula sak jamaah utawi sak rendang menika anggenipun maos wonten kekilapan kekilanipun kula sunaken pamunten dumateng asripun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi saged sah sinampurna dinten menika ingkang samarkan tunaga supinipun ingkang salajengipun menika ngawontenaken menika tumpanipun pengelus pinangka kangge ngantaraken panuwunipun menika kasihan mugi-mugi
menika nggih menika saged rahayu lulus jeneng tenanem ayam toto titi putrang dona terus cina kamong sayang ini sedaya kalujengan niat tujuanipun menika kang sedekah lillahi kang mugi sedaya sedekahipun menika saged kita ngamalipun sedaya panjenengan mugi-mugi dipun kabulaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Allah nggih akan menika wonten tempat terus nyuwun pangapunten saged dunungipun piyambak lan saged malam akan menika. Sedaya kula aturi njurung pamujian supados menapa masamin menapa ingkang dados sedaya panuwunipun rayi kula sadaya mugi-mugi lantaran kula dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma waridan syabiy sumangin wa kamna rahmatika kama rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa nafiqahu wa akrimhu lahu wa yasmahu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzil amr arwah al marhum ya harfu kubur muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-aqiyya min wal Allahumma fil wali wal kayyan warhamna kama rabbayani shaykhiya ayyuhalladzina sabbana irji'i ila rabbika radiyallahu mardiya fadkhuli fi ibadati jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa وسوف تبدل من جميع الأجساد وتسهلنا في الصحيات بالسلامات إن الذين بينك إذا ممكن بهم فمن كسبنا في سلسله ومن أوقات من حدوه فسيد أجر اللهم إنا نسألك سلامة في ديني وعافية في جسدي وزيادة بالعلم وبركة في رزقي وتوبة قبل الموت والرحمة عند الموت. اللهم من علينا بالشر ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Iya karena waktu iya karena syirrotul ladzina an'amta 'alaihim amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah iya itu lah urungan gimana bre? Nah ya buangnya aku kape awak kirim masih oke salam tata sekarang piring godhong ngancing loro tegane. Pakan belum kabeh. Keluar potong ayo garing kapan coba teh kafe karo kudu sekolah tawangane juga bisa nek Pak ora saged kan kene iki ora Pak sih ini saring tinggi lah sampai wis minggu kliwon kuwi kan komputer dit apa paling kuat iya kono kono ta sani sih nah ini orang wong aku jare
Naik wes. Keluar iki aturan. Nah, ini terus ya Pak Kono dibener. Kali. Jadi sase meneh buagi lah berarti. Pedang iki semua buagi. Dono kae. Pokoknya komplit itu. Dua kali hari Itu kan antro ini kita nyawa ya iya masa ada nih mau itu mapain Selembar kurang tak ada. jam terus pernah jam terus hari jam terus langsung Nah, rata cerita deh. Ini. Nah, cerita. ya aku mau papat itu Apa pergesannya kan? Apa kurang? keren wong ibu itu bakal mana bayaran iya komponen nih tak dulu wis Apa pergesannya kan? Kurang? Kurang aja. aku keren wong ibu itu nih bakal karena kelurahan mulai mandor tadi mandor mulai tenopo iya nggak mikir tadi nggak biasanya itu pada mau melaporan yang kau sing diproyek tak gua ngomong ibu kara orang FDK gandeng pun kampung bari penom rumah kita bari pendata peningkatan lingkungan yang terbangun kita tetap berada dari Allah. Amin. Otomatis
Kemana? Kali mas, Pamit ya. Masuk nah, tak bisa. Kilo, lomang betok. terus. Pindah tidur lah. Linggu. Kerong. Jadi cekal. Berapa sangat? Yang kayak soto nang Suwiri. Suwir. Masih banyak loh Mama. Mama, Apa? kilo ikan. Belum kan Mbak pulang. Gue sengat banget. Harus ambil Baik. Apa? Karena apa? Anu kambing dulu. War. Turu esok hari nang pantai. Bapak mau nang pantai. Malu. Sampai kertas apa? terima kasih sih, Bu. Garis titik anu. Jarang dia tadi. Jarang dia tuh. Kayak kewedang di sini. Ya. Ada lagi nih. Nama pahit mawon. Putih kalau lain. Daging tau nek uku. Lagi apa putih? Putih apa putih? Lupain. Ini apa? Ini apa? Usia. Kula. Apa tadi? Iya, lu. Anyep. Coba coba. Anyep. Nek kok ngene betul kayak ya. Anyep podo. Pisang lombe. Pisang.
Apa aman lah. Iya salam. Ayo. Kayak ayo. Kayak sakit tanya. Orang rasanya apa-apa kurangnya. Ya, gue mau bilang aja, aku ya serang main sama. Nggak mau Mas Pandi. Mas Pandi aja main. Mas Pandi, aku ini sama ini. Ngerti ora? Kalau duit di barang apa? Rumah. Aku pas di rumah tak aman. Lah lali gue. Untung anak saya aman ke. Enggak kan aku udah ngerti. Tahu cewek. Soke. Ayo. Dewe mau. Meng TV jarene. Sakit tenan kali ngurus. Duh, orang awak. Tidak tak seneng. Bapak ini hilang. Orang aman, dia pakai Mas Pandi. Wes jelas aman. Nah, sing aman ki ya duit. Oh, golek itu. Bingung. Makna ini dipurmu. Oke, mohon dukungannya dengan sangat like, terus komen, share, dan subscribe-nya, dan jangan lupa tekan loncengnya biar mendapat video terbaru. Dan terima kasih banyak sudah mendukung.